Waruku'u lan rukun salat ingkang kaping gangsal yaiku ruku. Waktu sujud waktu makninatu lan tumakninah fi ing dalem nalikane sujud. Wal julusu lan lungguh bena sajadataini ing dalem antarane lungguh loro ing dalem antarane sujud loro. Waktu makninatu lan tumakninah fi ing dalem julus bena sajadataini ing akhir salat. Niku enten sing ngitunge 13, enten sing ngitunge 17. Cara ngitunge beten-beten. Mergi enten sing tumaknina didadekno siji, enten sing dibeda-bedakno ngitunge. Tapi intine sami. Mangke sami. Oh, kalau ben kita sampun ngaos tentang sekawan, kudu diwenehne lisan, minimal krungu kupinge dhewe. Nomor sekawan maos surat Al-Fatihah sing termasuk teng lebete mangke Bismillahirrahmanirrahim. Niku kudu muni ra oleh dibatil. Kabeh rakaat kudu diunekno minimal krungu kupinge dhewe. Lah saniki nomor gangsal siku ngeten iki. Bahkan carane niku Allah pun ngatur masyaallah. Allah ndadekno telapak tangan kita niki kalih dengkul kita niku nek ditrepno teng nggene rukuk plek ngoten nggih, maka secara otomatis tubuh kita niku sampun membentuk pinten 90 derajat pula. Nggih enten memang beberapa tiyang sing tangane enten sing cukupan kifayah, enten sing akol minimal. Ten fikih niku sampai dibedakno ngoten. Nek sing minimal nggih, sing paling minimal tapi pun diarani sah. Nggih niku posisi awak niku luweh miring tinimbang ketika jumeneng. Rukuk niku sakjane gerakane boten waosane, boten bacaan subhana rabbiyal azimi boten niku nih. Nek niku mangke diitung sunnah. Artinya tiyang niku salat senajan rukuk niku menencep. Boten Allahu Akbar yo boten subhanallah. Ukurane pirang detik.
ukurane cukup dienggo maca tasbih pisan. Pokoknya kita pas ruku Allahu Akbar terus iso muni subhanallah, boten obah. Tapi sing minimal niku ukurane meneng tumaknina, nggih niku pokoke cukupan dienggo muni subhanallah. Jenengane mawon tiyang muni subhanallah niku pirang detik utawa 0,5 detik mungkin gak sampai 1 detik mungkin. Muni subhan saukuran munine subhanallah. Kok sampai kita dawakno subhanarabbil azim wa bihamdi terus kita dawakno tambahi ping sampai ping 3 berarti tumakninane langkung sempurna. Lah nek tumakninan napa niku waosane ditambahi sampai ping 11 ping 7. Nah niku mangke ningali makmume. Azim kok sampai ping 11 hukume makruh. Bahkan makmum niku boleh memisahkan diri. Sowen, sholat, ruku, sowen, tidak sowen, sujud sowen. Niku sampai dihukumi ngoten niku. Makane ngati-ngati lek dadi imam niku. Dadi imam beban berat saestu. Bebane ten Allah tanggung jawab wacanane luwih apik tinimbang makmume. Tur nek enten gak tepake nek masalah jamaah atau imam utawa makmum nek wancine Isra Mi'raj masalah sholat insyaallah kula terangaken iki khusus bahas kene iki mawon. Lajeng sing nomor 7 nggih niku tangi sangka ruku. Tangine sret sak iktidale saged jejeg. Pas wae Allahu Akbar maca Fatihah saged jejeg. Tapi wayahe tangi sangka ruku niki dereng jejeg. Posisine setengah bungkuk ngeten. Terus kemudian sujud lah niki mboten sah. Soale wau syarate rukune niku ya rafu balik, terus iktidal kudu jejeg, terus tumakninah kudu meneng, enten meneng. Kula nek pas wae biyen ruku kok waosane diajari ngenten, mboten masalah. Nek wae iktidal diwaos sing diwaos ngenten niki kok benten karo umume wong mboten masalah. Karena memang riwayate kata. Riwayate waosan Rasulullah ketika iktidal ketika enten sing maos sing memang sing paling umum subhana rabbiyal azim nek ketika napa niku ruku. Nah ketika sujud napa niku subhana rabbiyal a'la. Nek ketika iktidal rabbana alhamdulillah niku memang paling umum dan sujud nggih rukune berikutnya niki nono songo niku lampahi sujud. Nah sujud niki napa niku nek nderek dawuh Kanjeng Nabi sing paling minimal niki umirtu an asjuda bisa ala sab'ati itu nggih. Aku diperintah kalau Allah nek sujud iku kongkon ngepakno petung balung. Ala sab'ati sing nek kita obah melu obah nggih. Lah sing ngati-ngati niku ngapunten tiyang sing napa niki beto serban lek lanang sing wedok nek rukuan ngapunten niki kula contohaken niku nggih panggonan sing mboten melu obah nggih sajadah niki enggak mboten melu obah mergo mboten kula beto. Nah tapi nek enten tiyang sing ngenten niki nek upami saged njaga nikine mboten nutupi bathuke. Nah niki. Nah ibu-ibu ngoten wah masyaallah tiyang estri kuwata. Rukuke niki lho. Enten ruku niki sing kosongan kula praktekno. Enten ruku. Ayo sing enten niki nggih. Niki nggih. Jane ruku cocok itu. Untuk difoto aku. Nah, tangan niku bagian mriki ketinggal. Saking arah depan, senajan jenengan mboten saged ningali, tapi saking arah depan ketinggal, hukumnya batal. Makanya lek ngangkat aja ngenten, ngeten lebete niki. Nah, niku sing pedotan hati-hati.
Terus malih pedotan niku potensine tenggene wekdal sujute ten mrikine. Iki kan rukuwe niki. Mboten sajadahe. Niku sing garai mboten sah niku. Mergo bathuke mboten nempel ten panggenan sujud, tapi ten rukuh sing melok digawe. Padahal rukuh niki melu obah karo musolli dadi siji. Mboten saged disebut tempat sujud. Pun hati-hati saestu. Iki baik lanang utawa wedok. Termasuk lanang kok umpami rambutnya gondrong. Sampai ngenten. Nah, kok mboten disikat. Nutupi plek ngenten, rambutnya ponine niku maka hukumnya nggih mboten sah. Termasuk kopi alodo. Nek mboten napa-napa. Pokoke enten bagian sing nempel. Enten lho. Soalnya ibu-ibu niku potensine masyaallah. Dibuka kambanen ketok rambute, ditutupi nemen ketutupan bathuke. Nah, niku kudu saged ngukur jenengan. Makane wong wedok nek rukuan niku apike ngarepe kaca. Kudu diruwapake. Makane kadang-kadang sebagian ibu-ibu niku ndamel ciput nggih Bu nggih. Ditambahi kali ciput ben mboten melorot nek jagani napa rukuke rodok-rodok niku. Pun niku bathuk siji. Nomor 3 nggih niku telapak tangan. Nek telapak tangan iki bebas. Baik laki-laki maupun perempuan boleh ditutupi, boleh dibuka. Artine jenengan ngangge sarung. Pun. Sing nomor 6 kali nomor 7 nggih niku driji sikil. Mboten kudu 10 nih mboten, pokoke driji sikil. Driji sikil enten sing mancap nggih, enten sing mancap. Lek tiyang kakung bebas dibikak ketutup mboten masalah. Tapi nek tiyang ekstri wajib. Nah niku mboten masalah ketika mancep sujud cek pitu kudu meneng. Ukurane sepinten? Satu maknina. Nggih niku sepanjang bacaan tasbih 1 kali itu ukuran minimal. Nek pengen ukuran cukupan ya tasbih dilengkapi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nek pengen sing akmal sing luwih sempurna malih diwaos ngantos ping sajadatain nggih niku duduk di antara 2 sujud. Niki sing diwaos niki wau ket noleh ruku tangi kalau sak itidale sujud kalau sak lunggune ngeten. Niki gerakane sing wajib iku gerakane. Nek wacanane gak wajib. Jenengan mau meneng tok mboten napa-napa. Ruku ya mau meneng tok, itidal ya mau meneng tok, sujud meneng tok, lungguh meneng tok, mboten napa-napa. Minimal ya lungguh di antara 2 sujud dengan bentuk duduk apapun yang kalian pilih monggo. Wis sila mboten napa. Sila mboten napa. Nek pengen sing kifayah sing cukupan ya lungguhe karo iftirosh nggih. Iftirosh sing dipancatne niku lho. Nggih, pun li warhamni wajburni warfaqni warzuqni wahdini wa'afini. Pun 8 niku dungane. Ngangge doa sing liya monggo mboten napa-napa. Niku kangge sempurnane rukun salat nggih niku lenggah duduk di antara 2 napa memantapkan ilmu ni mawon. Oh nek ngene iku memang hukumnya wajib, nek ngene iki minimal, nek ngene iki cukupan, ngene iki sempurna. Nah niku kantun nerapno niku. Monggo. Masalah sarung sing nggih. Nyata kan kula gacah berarti. Sarung niku enten bolonge rokok ngoten, Pak. Nah, warna kulit mboten ketinggal saukurane khitab, saukurane wong ngobrol omong-omongan. Berarti nek digawe jarak kira-kira 1 meter. Nek tiyang sing 1 metere jenengan niku jenengan ngangge sarung bolong. Rada bolong titik-titik kena rokok, kena latune rokok niku. Kok mboten saged ningali warna kulit jenengan samar-samar, maka hukumnya sah. Makanya kadang-kadang ibu-ibu nek milih rukuh ten peken, nek tumbas rukuh, niku kan rukune dingentenaken. Nah, rukune dingentenaken ten cahaya. Terus ditingali ngenten.
Ukurannya sak meteran, sekitar setengah meter atau sak meter. Nek warna kulite niki, nah dadi tur nek bolong, nek namung bolonge sak titik rong titik nganten niku sing mboten sampai. Mungkin jenengan saged ningali piyambak ngeten lho, ditingali ngeten. Iki warna kulitku ketok apa ora? Nek mboten ketok, oh berarti aman, saged diku salat. Tapi nek ketinggal mboten saged. Tur sing ketinggal adalah bagian di bagian aurat. Nek sing lanang gini ku dia gak ngerti nek sarunge bolong. Ayo dibaleni ta ora nanti. Dibaleni, Pak. Dibaleni saestu. Karena napa? Karena mboten memenuhi syarat salat. Madzhab Syafi'i dalam hal salat itu rada ketat. Iya lho ala Pak, iki lho bolong Pak. Lho iya bolong ya. Maka salat sing pas wae dheke kilingan nganggo sarung iku ping pira kudu dibaleni. Sampai karena penting sangat kan madzhab